Umo kaki padha dipun eling ming pututure ngong sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi ruruh sarta wasis wah jlamprok wonten timbalan iki ngadhawuh Kang Mas kowe krungu apa ora nang mungsuh sumbar iki mau inggih kula mireng piyambak wonten mengsah ingkang angancam dumateng sugengipun Kang Mas Puntadewa ya aku ya krungu mak klebat wujude ula iki piye keparingipun Kang Mas kados pundi mongko eneng prajanjen kena mlebu papane Kakang barep yen to entuk timbalane Kakang Puntadewa mongko iki eneng bebaya sing ngancam patine Kakang barep yen ora mlebu menyang papane Kakang barep aku karo kowe kelangan sedulur nanging yen to mlebu marang papane Kakang Puntadewa kudu gelem nampa paukuman piye Jlampra kowe tega marang patine Kakang nyuwun pamit Kang Mas Den samya marsudeng budi kowe dipun waspaos aja tumeh bisa-bisa muwus yen tan pantes sugi sanadyan mung sakedap yen tan pantes pernah ira kacarita panengah Pandhawa Risang Arjuna sigra ngenengaken cipta manta aji panglemunan manjing patengganira ingkang raka Sri Puntadewa ingkang datan wonten janma ingkang nyemrapi marang Risang Arjuna umpetan Raden Janaka wonten sakwincingira ingkang raka senenggih Sri Puntadewa sarwi menteng jemparing lamun sira inggih guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang weruh ing kukum kang ibadah lan kang wirangi syukur antu wong tapa lah ing para tawau Sri Puntadewa dalasan ingkang garwa kusumaning Ayu Dewi Drupadi
riwutnya nampi nugraha Wayu Jimat kalima sada ingkang pinaringaken lumantar Sang Hyang Bathara Darma kedadak ana godha sarta pangrencana wujuding naga ingkang sak bongkote ngetal gedene nedya nyaut marang jangganira Prabu Puntadewa nanging mulat Risang Arjuna wis mentang langkat punang jemparing punang naga arsa nyaut Prabu Puntadewa nanging karumiyinan lumepasing punang jemparing kenging guluning naga tugel tel pecah kapisanan wujud dadi laseksa sak gunung anakan gedene Hyang Candra wis gumlewang ing imbanging Cakrawala ing mangke wis gagat enjing miwah swaraning Trangkono kasolawan pajaring Surya ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara aku ora rumangsa nibakake pusaka ngerti-ngerti ana klebating ula sing kena jemparing ilang wujuding ula kok dadi ana wujuding Ratu Buta kang temekaning pati iki sing jaili iki sapa sing wani mateni karo raseksa iki sapa dosane apa lupute apa Prabu nyuwun pangapunten ingkang mejahi naga kala wau satemah wujud dados alaseksa menika kula. Dadi iki mau sing nibakake pusaka jeneng sira Yayi Arjuna. Inggih, Koko Prabu. Ana sambung rapet apa kelawan lelakon. Kok dadi jeneng sira wani mateni karo wujuding naga. Mongko nyatane naga mau dumadi saka Narendra Yaksa iki Koko Prabu tinimbang kula kecalan kadang sepuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang badhe dipun mangsa kaliyan naga kula rila panjenengan paringi paukuman karana kula manjing wonten lebeting patenggalipun Koko Prabu datan sarana tinimbalan namung ideping manah kula kepengin ngreksa kawilujenganipun Kang Mas Puntadewa dalasan Kakang Mbok Dewi Drupadi. Duh kadangipun Kakang Yayi Janaka. Ya yen to pancen mengkono Yayi. Pun Kakang ora bakal paring pidana marang Siadi. Jalaran anggonira manjing ana jroning patunggoning pun Kakang nyelametake jiwa raganing pun Kakang saka bebaya. Dadi isih gedhe pangapuraku. Ora bakal paring pidana marang Siadi. Koko Prabu ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pamit nanging menawi to mekaten menika lampahing hukum boten adil.
Lakune hukum ora adil kepiye? Koko Prabu latilan pakarti kedah nyawiji. Ucap lan batosipun sarta tumindakipun kedah sami. Hukum menika mboten mawas anak kadang. Nanging si Adi manjing ana jroning patunggoning pun Kakang, rak ngreksa marang karahayaning pun Kakang. Perkawis kula ngreksa kawilujenganipun Kang Mas menika kewajiban kula. Ing atasipun kula kadanganem ngreksa kawilujenganipun kadang sepuh nanging bab perkawis hukum paripaksa panjenengan tindakaken Koko Prabu. Mangke mindak dados kuciwa lan cacat dados kemerening para kawula alit. Lan kula sampun samapta nampi paukumanipun Kanjeng Koko Prabu. Duh adiku Yo, Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Yo, yen to pancen siadi darbi adek-adek hukum ingkang jejeg. Muga-muga dadi yo panutan yo Yayi. Wiwit saka dhuwur tengah lawan ngisor hukum kuwi lakune padha. Ora kena mban jindhe mban siladan. Ing mangka rata-rata hukum kuwi mung kanggo wong cilik-cilik. Kasinggihan dawuh Paduka. Nah, saiki ngene wae Siadi bakal tak pidana nampa paukuman. Dene paukumaning pun Kakang Janaka kowe kudu pisah lawan kadang-kadang ora kena kumpul karo para Pandhawa liyane. Kowe tak keparengake bali kumpul kelawan para Pandhawa liyane. Yen to pancen kowe wis entuk pusaka sing ampuhe bisa madani pusakane Kakang Wingawangga Prabu Karna Basusena menawi ngaten nyuwun pamit Koko Prabu. Mareka den prayitna menira rireka balik Kakang Semar. Kula Gus. Aku nampa paukuman Kakang. Paukuman pripun? Iki mau aku manjing patunggoning Kakang Prabu Puntadewa. Ora sarana katindalan nanging ujuping atiku. Aku kepingin mitulungi Kang Mas Puntadewa saka bebaya. Ana wujuding naga kang bakal nyirnakake Kang Mas Puntadewa tak lepasi pusaka. Sarana aku manjing ana jroning patunggoning Koko Prabu. Ilanging tatsaka ana wujuding buta. Tumekaning pati. Janjane mono. Koko Prabu wis paring pangapura karo aku nanging Kakang aku netepi marang prajanjen rikala Kakang Semar paring dawuh sapa sing manjing patunggoning Kakang Puntadewa kudu gelem nampa paukuman. Mula kang saka iku paukumane Kanjeng Koko Prabu menyang aku Kakang aku ora dikeparengake kumpul karo Pandhawa liyane. Yen to aku durung antuk pusaka sing ampuhe madani kawan pusakane Kakang Prabu Karna. Pusaka Kuntawijaya ndani. Katen. Iya Kakang. Mula dina iki Kakang ayo dina iki tutna aku jantraku. Aku bakal nglakoni tarak brata. Kanthi weninging cipta aku bakal peparap begawan ciptaning ya Kakang. Nggih, kula ingkang nekseni. Kakang kaya ana wujuding gunung. Kae gunung apa Kakang? Nek mboten kleru, nika namine Gunung Ngendrakila.
Ngendrakila niku enten pepiringan enten guwane kena denarani Guwa Mintaraga. Kakang tutno aku jantraku aku bakal ngeningake cipta mapan ana ereng-erenging Gunung Indrakila ana jroning Guwa Mintaraga peparapku begawan ciptaning ya Kakang. Nara tak gawe ngene iki. Mesti ora mrekitik atine ndaraku Ndara Raden Janaka. Panjen iki sing gawe lelakon iki aku. Eneng dosane Semar saguh nampa pidanane uga. Mugi-mugi Gus yen sampeyan jroning ati iku tulus rila legawa mugi-mugi kepareng panjangka sampeyan Den. Guduk manyan-manyan mprit gantil buntute kisah anakku ngger. Perkudara. Wah, bapa durane apa? Mah. Ketiwasan. Ketiwasan kepiye? Iki kadang-kadang Kurawa disikara dening Gandharwa. Ngakune Gandharwa mau wis wanuh karo kowe. Malah kakangmu Sinun Prabu Duryudana ditlikung karo Gandharwa. Dibongkok eneng miting gurdo nganti ra iso obah. Aku njaluk tulung ya nggih, tulungono kowe aja nyawang Prabu Kurupati, kowe nyawang gurumu. Ya ta estake.